Baik, hadirin tamu undangan yang berbahagia, selanjutnya akan tampil peserta uji ke-6, yakni Muhammad Aditya Saputra. Sebelum ujian dimulai, akan kami bacakan tata tertib pelaksanaan ujian. 1. Pada saat ujian berlangsung, para hadirin dimohon untuk tenang, tidak berkeliaran di sekitar panggung, dan tidak membuat gaduh yang dapat mengganggu jalannya ujian. 2. Handphone atau alat komunikasi lainnya mohon dinonaktifkan. 3. Pengambilan gambar mohon tidak menggunakan lampu blitz. 4. Tepuk tangan dapat dilakukan sebelum dan sesudah ujian. Susunan dewan berikut penguji ujian kompetensi keahlian jurusan seni pedalangan tahun ajaran 2024-2025 SMK Negeri 12 Surabaya. Penguji pertama, Ki Bambang Sugio selaku pimpinan Sanggar Madu Mulyo. Penguji kedua, Ki Surono Gondo Taruno SSN MSI selaku pimpinan Sanggar Suro Budoyo. Penguji ketiga, Bapak Harnowo SSN selaku Ketua Konsentrasi Keahlian Seni Pedalangan. Berikut peserta uji yang ke-6 adalah Saudara Muhammad Aditya Saputra menyajikan pakeliran ringkas dengan lakon Sang Mandaruki dengan pembimbing Bapak Anom Surono dan penata iringan Maulana Rizky Ridani. Kepada pendukung iringan dipersilakan menempatkan diri.
aku guru. Semono uga Subali wis nganggep Dasamuka murid. Dina iki sliramu tak wejang Aji Pancasanya. Mulengku Aji Pancasanya aja dirapal sak nggon-nggon. Aja nganti metu saka lesan tegese jalma manungsa. Satu kewan angin kekayon banyu aja nganti krungu. Tak jaluk estokno dawe gurumu iki Dasamuka. Dasar watak Dasamuka Tanggego punapa ingkang dipun dawuhaken dening Kang Rama Guru Subalinata. Sakelori napal Aji Pancasanya mijil swara saking obahelan kemanungsan mawujud buta bajang. Kandem Sang Wilmana mangking pusaka Kadawasi sining ranyo manik maya Jeng Kyai, kula niki sinten Jeng Kyai? Alon dhisik. Iki ana bocah elek. Sopo iki? Lho, kok takon kula sing Jeng Kyai? Lah nggih, kula niki sinten Jeng Kyai? Lah dalah. Bener apa kang dadi dawuh Rama Guru Subalinata? Yen ngrapal Aji Pancasanya ora kena rinapal sak nggon-nggon. Yen ngono aku rumangsa salah. Ngeten lho Jeng Kyai. Nggih sampean sukani jeneng kula niki. Jeneng sinten ta sinten ngoten. Wong kula wujud asal niki nggih saking panjenengan. Mula angsal mboten angsal kula nggih nderek panjenengan. Yo, aku bakal tanggung jawab. Sliramu bakal tak boyong menyang Alengka. Eling-eling merga dumadimu saka aku ning ora kenaan aku kelo ana awakmu. Rasa-rasane gak mandar bati malah mandar rugi. Mula dinane iki sliramu tak jenengno mandar rugi. Enggaling carita nyariosaken perang ageng ing alun-alun Danalaga. Nenggih punika barisaning para wadya anara balanipun Sang Prabu Sri Bathara Rama ingkang campur tanding kaliyan bala raseksa saking Alengka balaning Prabu Dasamuka. Gumara swarane ingkang saweg tetandingan ing madaning palagan perang.
balane Rama. Iya aku balane Gustiku Bathara Rama. Mati dening aku. Ayo tak ladani kredamu. Jojo nggeget lati sekedap unjal hambekan Sang Rahwana Raja. Awit negari Ngalengka awit negari Ngalengka Draja kantun saing kuping payung sarebaing landhean. Sagung Prawadyabala tumpes tapis tanpa sisa ning madyaning Danalaga. Langkung-langkung yen kengetan guguripun ingkang putra Raden Indrajit. Hei, Mandar iki. Rene. Wah, inggih Jeng Kyai. Sumedhot pandoming tias kadya kalyaning
sinambar tatik mangkono alun anggenira ngerti tak timbali. Mboten Jeng Kyai, wong kula niki wau nedha dereng angsal separo pun jenengan bengoki. Kula tinggal mawon pun. Kersane mangke kula embu malih. Jane nggih eman, Rawon arek. Lah dalah. Kurang ajar. Pangananmu tek mbok dhisikno. Gak krono susah. lah sampean susah niku sing disusahi napa Jeng Kyai? Apa sliramu arep ngerteni? Yen negara ngalengka iki wis karisaking kuping payung. Sarebaing landhean. Wadyabala padha mati. Kelawan kanca kancamu lemet keplontir lan emban Kramadaya ya wis temekane leno. Apa maneh Mandaro ki? Yen eling. Dulurku, anakku sing gugur diprawoso dene Rama Wijaya. Aku yen eling kedadian sing kok mangkono. Banget ora trima aku. Aku kudu iso keset ndase Rama Wijaya. Saniki ngeten Jeng Kyai. Wontenipun kedadosan ingkang kados mekaten menika. Mboten sanes amargi panjenengan piyambak. Cobiyen Dewi Sinta panjenengan wangsulaken dhateng Sri Bathara Rama. Kula kinten mboten badhe kedadosan ingkang kados mekaten. Apa? Dibalekno. Tata muntap lir kinetap. Netra kocak ngondar anding. Idep nyomangala cakra. Mrapapak konang watono. Prajurit wus makut ing laka. Jajal ngomong pisan maneh. Pecah ndasmu. Oh, ngene arek rek. Wadah medeni wong Wis, ngene ae. Dinane iki ora ana sing tak jago magut yuda menyang rananggono kejaba sliramu. Mula bisa ora bisa aku njaluk boyonge ndase Lesmana lumantar tanganmu. Sanggup? Waduh Jeng Kyai. Kula niki sinten? Para winaming kusir lajeng panjenengan angkat dados nujum. Mila saged kula mboyong sirahipun Bathara Rama. Ora urus, mangsa bodho. Sliramu asale saka kusir lan dina iki tak angkat dadi nujum. Lan dina iki sliramu tak angkat dadi senopati ngalengka Mandaro iki. Tugel ndase Rama lan Lesmana. Sliramu kali milih gelem budal apa ora? Wah, inggih Jeng Kyai.
Anoman malupat sampun prapteng witing naga sari mulut mangandhap katingan wanutya yukuru aking ika kang samya kaeksi Raden, kula ngaturaken katiwasan Raden. Sampun ketingalin balanipun Prabu Dasamuka meh tumpes tapis tanpa sisa. Salajengipun kados pundi Gunawan? Kula nyuwun pirsa. Inggih Raden Gunawan. Mboten saged dipungkiri yen to panjenengan ingkang saged damel padhangipun ngayugja Pancawati. Mila kula nyuwun pitedah kangge salajengipun. Ngeten. Anggoda mewah anila. Nadyan to negari Ngalengka sampun saing kuping payung sakrebahing landhean. Nanging watakipun Kakang Dasamuka niku mboten purun ngakeni yen to sampun meh kawon. Malah kepara saya ndadra anggenipun kepengin anggarwa Gusti kula Ayusinta lan mejahi Gusti kula Sri Bathara Rama kaliyan Raden Lesmana Dewa. Mila para warga Pancawati kedah waspada lan atos-atos. Wong Pancawati endi Sri Bathara Rama tak gembole ndase. Dalah kurang ajar. Sapa sumbar-sumbar iki? Mangke rumin anggota kula aturi areh sawetawis. Ingkang sumbar-sumbar menika Senopati Ngalengka, abdinipun Kakang Prabu Dasamuka. Nanging kasektenipun nglangkungi Senopati Ngalengka lintunipun. Mila kedah atos-atos anggota mewah anila. Inggih Raden Gunawan, inggih Gunawan. Anoman ngereng ana kala anara. Lah dalah. Iki ana buta bajang elek, sumbar-sumbar petak ana madyaning Danalaga. Sapa jeneng buta elek?
Waduh, nyancat aku buta elek. Kowe ganteng-ganteng wae rupamu, kunyung budiken. Yo, Nek awakmu tambo karo aku Mandaruki. Senopati Ngalengka sing nampa tugas saka bendaraku Dasamuka. Perlu ngethok brune Bathara Rama lan nggembul ndase Lesmana Dewa. Kurang ajar, bangsat. Kelakon dadi selame kuburan batangmu. Lamaan Manggota. Sopo jenengmu, Des? Aku Anilo, adine Kakang Anggota. Nyoh tampan ono tanganku. Lale
nggih ingkang wonten jawinipun pasenggerahan Swelogiri. Raden Lesmana Dewa ingkang lenggah wonten ngandhaping wit mandero. Tan obak tan molakaya Tuguwaja Sinukarta. Kawis tingal yen to Lagya Sungkawa enggalih. Abdi kinasih Tindinayu Marcapada danyang kula Jawa nenggih Semar Bujagati ya Sang Nayantaka lan Bagong Mangudiwangsa enggal mrepeki ingkang bendara. Mangkono pangrumruming Semar dhateng ingkang bendara Raden Lesmana Dewa. Semar njalak paningal untuk cukup kian kuncungnya patak lir salu. Bagong Apa mo? awak dhewe kudu melu ngrasakno sungkawane bendaramu Sri Bathara Rama ya Le. Awit negari Ngalengka drojon kantun saing kuping payung sarebahing landhean. Bendaramu Ayu Dewi Sinta durung iso kondur menyang Pancawati, Nak. Ya mo. Luwe-luwe Ndara Lesmana ya melu ngrasakno. Kono mau aturana pangemut. Ya Le. Den ampun dipun rencange susah. Prayoginipun monggo dipun budidaya mrih Gusti kula Ayu Sinta enggal dateng Bendara. Ya Kakang, bener Kakang Semar. Bab iki yen direwangi susah ora ana rampunge. Sing wigati kudu dibudidaya, Kakang Mbok Dewi Sinta kudu tak rebut saka tangane Dasamuka. Lagi ya Kakang, wong negara Ngalengka mung kari saing kuping payung sarebahing landhean. Semana kok Dasamuka durung gelem ngakoni kalahe lan balekno Kakang Mbok Ayu Dewi Sinta menyang astane Koko Prabu Bathara Rama ya Kakang. Lah niku Gus. Nggih monggo mawon dipun rencangi nyuwun dhateng Gusti ingkang nyipta jagat. Mugi Gusti kula Ayu Sinta enggal saged kepanggih Gusti kula Bathara Rama Ndara. Muga mangkono Kakang. Raden, kula ngaturaken kasiwasan Raden.
Sumyak sumyuke Sumyuke wong utang ilmu rasa Alon dhisik. Anggodo, napa kok keplayu-playu? Ngaturna katiwasan Raden. Katiwasan apa Anggodo? Dadosaken kaweningan Raden. Bilih sakmenika wonten Senopati Ngalengka ingkang mangsa dhateng Danalaga. Naminipun Mandaruki. Kasektenipun ngedapi ngantos kula lan Wadyabala Wanara sami kasoran. Yen kaya mangkono mundura sawetara aja melu-melu. Tak papaki kridane Sang Mandaruki. Dhisik iki ana satriya ganteng iki. Sopo iki? Yen tambu karo aku adine Kakang Bathara Rama. Raden Lesmana Dewa kekasihku. Bali sliramu sapa buta elek? Waduh, nyaket aku buta elek rek. Elek-elek ngene aku Senopati Ngalengka. Mandaruki jenengmu. Jenengku. He Lesmana. Endi dulurmu sing jenenge Bathara Rama tak tugel ndase. Bangsat. Anggere jeplak lambemu. Nyoh tampanono tanganku.
rawuh sak pembalang Raden Lesmadewa. Dipun prawosa dening Mandaruki sigra tumandang nyandak jemparing Sang Astrodewa. Linepasaken nyolorot ketatit Rajang Mandaruki pejah saknalika. Dening aku ayo nglilira laganing atiku antenane madyaning rananggana Ketrajang jemparing Sang Astrodewa Sang Mandaruki ngeblak njrebabab depani Sang Bantala Mandaruki. Nanging saka dayaning Aji Pancasanya kasilir angin nglilir Mandaruki ngamuk punggung saknalika. Arjuna kalokeng rat minggawarga Indra kila yakti anggeni Rama Martapa Gunawan aja mbok ndek lakuku aku durung kalah lawan Senopati Ngalengka Diraja kang aran Mandaruki. Duh Raden, ndadosaken kawuningan Raden. Nanging Mandaruki menika sanes mangsa panjenengan Raden. Terus sapa kang bisa nandingi Mandaruki? Mangke rumiyin Raden, kula aturi areh sawetawis. Anoman, sampean mriki Anoman. Inggih Gunawan.
wonten apa Gunawan kok katimbalan? Lho, Kok aneh? Anoman kok mboten ngertos wong dinten iki wonten Siropati Ngalengka ingkang mangsa dateng Danalaga. naminipun Mandaruki. Ngapunten Gunawan, kula sampun semerap ning dereng nampi dawuh. Sejatosipun Anoman yen sampun wonten kedadosan kados mekaten tanpa dipun dawuhi. Anoman kedah tanggap lan enggal tumandang. Iya Anoman, aku njaluk sirane Senopati Ngalengka kang aran Mandaruki ku mau. Menawi ngaten kantun pinarak kula papake Mandaruki. Bang wetan wis katingal Sarate yang Bagaskara mungep-mungup aning bucah ing arga anyara timring jagat raya Lho, iki lak ketek putih sing ngobong Ngalengka biyen iki. aku Anjilo. Aku Anoman ya Anjilo Kencana. Sing gawe geger negara Ngalengka biyen. Iki ana buta bajang. Apa bener Mandaruki jenengmu? Ya, aku Mandaruki Senopati Ngalengka. Aku rene arep gembol ndasir Rama lan Lesmana. Kurang ajar. Tekomu padha karo Setara nyawa buta elek nyoh tampanono tanganku. Waduh, iki gak ngira. Munyuk iku mau digdaya aku ketiban tangane kumepir panonku. Kaya ketiban wis gligen rasane. Ayo ojo kakean ucap sedelomane bakal dadi sulami kuburan batangmu. Ya bedes, nyoto digdaya sliramu. Nanging pisan iki aku kalah karo kethek Anoman. Tak sembah delamaanmu.
Ayo ngliliro. Legane atiku tanteni ana madyaning Rananggana. Anoman. Kenging menapa kok kados tiang bingung? Wah, leres panjenengan Gunawan. Bilih Mandaru iki punika kasektene ngedapi. Nyatane kula pejahi saged gesang malih. Ngeten Anoman. Panjenengan kedah semerap bilih Mandaru iki menika sanes manungsa limrah. Ning sejatosipun Mandaru iki menika dumadinipun saking Aji Pancasanya ingkang kamanungsan. Mila senadyan to sampun pejah ning yen ragane tasik tumampang bumi, Mandaru iki saged gesang malih Anoman. Lajeng prayoginipun kados pundi Gunawan? Kula mboten matur malih. Wong Anoman toh kirang napa? Mosok bodho Anoman. Nuwun inggih. Yen ngaten Gunawan, kula rampungane Sang Mandaru iki. Mandaru iki dene Sang Hanoman tan bisa ngobah mola kados cinepit Gunung Waja. Mangandhap sampun Mandaru iki kambah ing bumi. Sakala ical wujude. Sang Mandaru iki babar kuwi garis jatine Aji Pancasanya manunggal sajiwa kaliyan Sang Hanoman.
Hadirin tamu undangan yang berbahagia, demikianlah sajian dari saudara Muhammad Aditya Saputra. Berikan tepuk tangan yang meriah. Untuk penyaji dan pengrawit dipersilakan meninggalkan panggung. Dengan demikian, selesailah sudah ujian kompetensi keahlian seni pedalangan sesi kedua.